Assalamualaikum pemirsa. Karo Mas Wildan iki dolane tekan kawah apa jene? Si Kancil. Kawah si Kidang ya kan. Kok si Kancil? Ya Kidang. Tuh kene. Ora tukono teh. Sinoni. Padha wae. Kita lewat jalur biasa. Tukut-tukut. Yang muda aja ada kok cari yang susah. Set set. Wah. Oke. Oke, Mamang. Sewa motor trail. Mantap, coy. Putih. Bau-bau belerang. Mantap, jiwa. Mantap, coy. Iki niki ya apa sing kono kae sih? Sing kae ya? Untuk ngendi? Untuk niki sono. Ayo, matur kedan. Oke. Mantap lah. Aku nang dieng. Busuk sekali kan? Tidak mengakui kekurangan diri sendiri kan. Wah, baju kuning-kuning ya. Komunitas ya. Manok cok, manok. Oh, nangkanya paling pokoknya mantep nih. Aku mau kae. Sesuai menek segae, ngerti lah. Ada pohon, miniatur pohon. Bunga abadi. Ora mati bungane. Banyak orang ya. Ini lo sakti ya, gua apa sini? Helm apa-apa mau. Kerasa gue. Tapi nang kene nek nyongsor ki watu, nek mau kan banyu. Banyu kok iso berotak iso. Ah iso ya. Siti-siti kan aku kerep nang karo Mas Irsat. Aku kamper di kamar. Eh. Watune kampret. Oke. Banyak trail. Iku kudu disiram sing bunga abadine. Ora. Dikai rabuk. Dineng ke ngono wae, ora mati. Jenenge bunga abadi. Kok iso ngono? Kuasa Allah ngapa sing ora iso. Ya, kuasa Tuhan. Ora layu? Ora ya ngono kuwi. Penemune sapa ya? Penemune Pandoro. Wis jembuatan.
layangan coy. Oke, sudah hampir sampai Mamang. Yup, jauh ya upahnya. Udah bisa kelihatan uap-uapnya guys. Telur rebus kawah. Cari tempat yang gak sepi. Mantap coy. Itu pancing buat apa pancing? Mula-mula banyune rakatan tapi. Pancing, mantap lor. Ya Allah, panas leh. Mbak-mbak enang kono ki, jari aja kon mlebu bibir kan. Patu coy. Patu di video kan. Kebusan. Apa? Kowe maju ngono. Aku berharap kowe nyemplung. Dadi kowe dadi putih kabeh. Ya kali, ya metu ya. Tim besar evakuasi dari sini. Tinggal tulang. Tapi kepikiran kan langsung mlebu langsung lumer. Mantap, gor. Skinnya ini. Scorpion hati. Ayo ndur kono kae ya. Kan kita kawai, aku foto sama dulur. Saya terasa perjalanan ni tinggi panjang. Mesin tu mesin cukra aja. Kita orang cipta. Kau kaum kaum lemah. Lah aku, ya kan, mesin belum pernah lah. Bola balik. Demi teman lo, setia kawin. Orang ada setia kawan dalam. Kecuali kalau ada uang tu setia, kalau tidak ada tu tidak setia. Dia pelaku-pelaku. Ayo. Wes muga aku tak ngisor ya, Bae. Muga. Mo. Ayo, saya tak aterke. Nyob bae nyob ngene. Kesel, sing penting wis pro. Sing sing jenenge biyen. Kono wae foto sejuta kono sih. Kok kayak kayak lho. Kayak oh jenenge nek karep bu panggung iki bus yo apik tenan. Direkam ngono. Cocot. Direkam kok direkam apik. Kayak gue star mlebu. Bacot. Gue star mlebu wae lho. Tanggungan mantap kok nek bulik. Drak, mana drak? Anjay, mabar. Panas tapi. Nek engko wajah putihku mlebu piye? Bau coy. Wildan kentut. Cepat, we, cepat kan kok. Bestar. Sidik sang bestar. Wis, kene iki we. Iya,
Brok itu kok tangan putih kabut coy. Terus golek kabut, dikek kabut sing ngomen. Ho, awas kawah wi, ngeri tol. Mantap coy. Tak kene sik bae lah dolane iki, engko video liane. Dudu. Apa? Sik lah foto sik. Yo iki kan engko ending sik kayak 20 detik apa pira. Ngantar iki.